Bapak Ibu yang kami hormati, tibalah saatnya pengajian dalam rangka tasyakuran keluarga besar almarhum Bapak Kartadimeja, Desa Karangmangu akan diaturkan oleh beliau panjenenganipun Mas Kiai, Mas Ustadz Ulinuha dari Maos Cilacap. Kepadanya disilahkan. Ampun Mas Kiai, Mas mawon. Ngaten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun saking pemerintah Kecamatan Kroyah, ngarsanipun Popo Camat, Popon dan Ramil, Popo Kapolsek yang mewakili jajaran Babinsa, Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati, Bapak Kepala Desa ingkang hadir yang saya hormati dalam semua jonjang perangkatipun, seluruh perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati Pak Baus, Pak RW, Pak RT, ingkang tansah kula hormati wonten ing Karang Jambu umumipun, wonten ing Karangmangu ingkang tansah kula hormati, jajaran panitia ingkang tansah kula tresnani, sedaya para Karang Taruna, pemuda-pemudi Karang Jambu umumipun Karangmangu, sedaya para jamaah, sedaya para ahli swarga Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken menukung bot sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawono Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi bencang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya Rabbal. Mbah Abdul Khalik mawon ngadep ibu-ibu niku ndledeg. Napa? Nek kula babar blas, wong niki besti-bestinya nyong kabeh ya. Nggih moke bestine kaki ulun iki nini kabeh. Enggane breng kula mangkat ngene ser, mangkat ngene mambune pepe, obal seminyak lawang apa sing ora kabeh. Semangate nggih Bu nggih. Semoga-moga barokah. Tambah sareng kita sholawatan aulan nazbi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Wong sing paling mempeng berhak nambah syafaate Kanjeng Nabi gini ku sing manggon nang alam dunya terutama Karangmangu. Wong sing kepripun aktsaruhum alayya sholatan. Wong sing paling mempeng, wong sing paling demen, wong sing paling seneng, wong sing paling akeh anggone melantunkan seneng karo Kanjeng Nabi lantaran maca sholawat. Seneng sholawatan nggih Bu? Sore awan wengi sing mesti wong Karangmangu piyayi Karang Jambu sing mesti sholawatan maca sholawat sing diwaca paling mempeng sholawat pelunas utang. Wana sholawat pelunas utang. Pokoknya nek disenengi karo Kanjeng Nabi jangankan perkara utang, perkara akhirat digawe gampang karo Gusti Allah nek disenengi karo Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana dunya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Ana dunya iki sepira suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya slamet
dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sepat. Percuma ganteng ora gelem salat. Sapit yuyu warnane coklat. Percuma ayu ora gelem. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil bilahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Ana dunya iki sepira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma Allahumma sholli ala Muhammad. Enten kiai nikah disuwuni kata-kata nasihat pencerahan sing jaluk pitulungan niki pejabat umaro, sing nyuwun niki ulama, disunaken datang ulama. Pak Kiai nun dalem tulung kula diparingi kata-kata hari ini. Kata-kata sing mesti kata-kata rosa dawa-dawa, sing mesti kata-kata rosa panjang-panjang, kata-kata singkat padat jelas mengena. Sehingga kula cepat apal tur mesti tak eling-eling dina. Soalnya kedawan ora kober ngapalaken. Kenene ngapalaken ngarepe buntute ilang. Kenene ngapalaken buntute ngarepe ilang. Nangkene kebek mikiri warna-warna brambang bawang lombok kuya. BLT warna-warna nang kene nggih. Warna-warna apa sing ora. Tulung Pak Kiai, kula diparingi pituduh ning rosa dawa-dawa kata-kata singkat padat jelas ben kula tek cekel dina-dina, kula cepet apal dengan kata-kata itu nyong ngaji dina-dina kelingan kata-kata niku. Oh nggih. Mbah Yai ngendika, "Ya, Mas pejabat nggih Pak Kiai, tulung dieling-eling. Kata-kata rosa dawa-dawa nggih. 3 kata saja dalam satu kalimat. Nek sampean nyekeli telun niki diamalaken telun niki kata-kata 3 ini jenengan bisa dadi wasilah dengan kata-kata itu jenengan ngamalkan kata-kata rasa dawa-dawa setitik tapi ngamalkan sempurna. Nggih Pak Kiai, nopo? 3 kata saja. 3 kata saja. Rasa dawa-dawa yuk.
Apa ibune seneng sing dawa-dawa? Dawa apa sing cendrek? Dawa. Ya. Lah apa cepet hafal? Telung kata singkat padat jelas. Nggih Pak Kiai. 3 kata. Ini pasti berlalu. Ini pasti berlalu. Diwolak-walik kakayang apa ketemu pada. Ini pasti berlalu. Pasti ini berlalu. Berlalu ini pasti. Gini lagi. 3 kata. Ini pasti berlalu. Pasti ini berlalu. Berlalu pasti ini berlalu ini pasti. Telung kata ubek-ubek ketemune padat. Kocap 3 kata ugemi temenanan yuk. Niki dadi insyaallah dadi slamete kula jenengan wong ugemi tembung telung kata. Ini pasti berlalu tegese. Urip nang alam dunya kaya mau siir ngendikaaken aneng dunya sepira suwene. Ibu seniku umure pinten 60 onten 55 onten isi kelingan zamane perawan mbiyen zaman Jepang. Iya ya, mbiyen nyong ayune kaya ngapa nggo rebutan wong sedesa. Wong nyatane kembang desa. Siki ya paling pol ya kembang goyang. Lah iya, kembang gula. Wis pokoke ya, mien kembang desa sapa wong ora melirik. Sapa melirik langsung lemes dengkule. Nah, sapa mergane zaman ayu, zaman ganteng. Siki ibune iya ya. Ini pasti berlalu tegese urip nang alam dunya sugih, beja, mulia, dadi pejabat, seneng aja kesenengan, bunga aja kebungaan, susah aja kesusahan. Seneng kesenengan ini pasti berlalu. Bunga kebungaan berlalu ini pasti. Susah kesusahan apa sih sing marai susah? Sifat dunya sing marai susah. Dunya sepira suwene mikiri apa nang alam dunya? Mikiri sapi, mikiri kebo, mikiri bojo. Dan sebagainya Mas Aldi kan donga. Ya Allah, kapanane Mas Aldi duwe bojo gede, putih, dhuwur kaya sapi. Ya soalnya dongane kaya gue sih. Kapanane nyong duwe bojo putih gede dhuwur ya kaya. Mikir putih gede dhuwur kaya iya sih. Putih gede dhuwur. Nggih. Mulane ini pasti berlalu. Seorang pejabat ora bakal korupsi nek cekelan tembung ini pasti berlalu. Wong sugih ora bakalan sombong nek cekelan ini pasti berlalu. Wong duwe pangkat ora bakal sawenang-wenang nek cekelan ini pasti berlalu. Siki gondeli apa? Siki kuat digdaya sampai ya karo wong liya. Ini pasti berlalu dadi pejabat. Jangankan RT. Jangankan RW, lurah, presiden anak kalane leren, gubernur anak kalane mundur, DPR anak kalane lengser, bupati anak kalane ganti, ibune kelingan zaman mien Pak Probo genti, Pak Tato genti. Bisa bagi Arab ke? Ibu sapa-sapa lah ya. Nggih, ya mbu sapa ngesu. Kita kelingan Mbak Kakung, Mbak Kaji, Mbak Kiai. Kelingan zaman dipimpin Pak Soekarno 66 rampung, genti Pak Harto 98 rampung, Pak Harto genti padahal Pak Harto bintang 5. Nang jagat Indonesia jenderal bintang 5 kur telu tok. Dan jenderal niku sekarang menjabat Pak Kapolri Pak Sigit, Pak Panglima Tentara Pak Subianto niku paling pol bintang sekawan. Tapi bintang 5 jenderal mung telu tok wong Indonesia. Siji adalah PB Panglima Besar Jenderal Sudirman sing biayane ganteng cilik gering putih blangkonan. Ki semune ora terima pada. Si nomor loro sapa? Nomor 2 setelah Pak Panglima Jenderal Sudirman, nomor 2 Pak Nasution, nomor 3 nembe Pak Jenderal Soeharto, Jenderal bintang 5.
Kalau sekarang yang menjabat paling tertinggi niku bintang sekawan. Nggih, bintang Pak Papa. Tapi sikala karo Banser bintang sanga. Ndarani bintang sanga. Tahun 26 lahir NU, ijo-ijo genderane NU. Gambar jagat simbole NU, bintang sanga lambange NU, gambar jagat simbole NU, bintang songo lambange. Niku nggih. Sekang mongko lengser. Pak Soekarno 45 sampai 66 selikur tahun presiden, Bu. Dari 66 sampai 66 niku mudhun lengser genti Pak Soeharto. Presiden Soeharto lengser dadi panglima tertinggi Indonesia sapa? Pak Jenderal Soeharto. Bintang 5 mudhun genti Pak Habibie setahun genti Bu. Bagus Dur genti, Bu Mega genti, Susilo Bambang Yudhoyono Pak SBY 10 tahun genti, Pak Jokowi Dodo genti, mangke rampung sinten Pak Prabowo Subianto. Memang setelah kita pikir-pikir nggih Mbah, niki sing ilmune wong Karangmangu kan menang titen. Di titen-titene kaya-kaya presiden gue rata-rata nek langgeng nek mburine apa ya? Iya. Pak Soekarno selikur tahun, Pak Soeharto 32 tahun, Pak Habibie setahun. Terus sinten malih? Bagus Dur 2 tahun lho wong. Dadi Bu Megawati oleh MPR diangkat oleh MPR menjadikan 2004 acara pemilu rakyat sing menentukan pemilihannya Pak Susilo Bambang Yudhoyono nyalon maning dadi 10 tahun pol rampung genti Pak Joko Widodo 10 tahun maning ngenjang Pak Prabowo Subianto boleh nang tak pikir-pikir nyomandan angel dadi presiden uli nuwe pangene kon uli nuwo ya kan lah, sing lagi jabatannya presiden Bu, lah nyekel sejagat, nyekel pirang-pirang pulau, nyekel pirang-pirang gubernur, membawai beberapa provinsi bahkan nganti desa, kabeh manut karo presiden. Tapi nyatane apa? Anak kalane leran, sepira suwene dadi pejabat cekelan ini pasti berlalu, dadi wong sugih cekelan ini pasti berlalu, dadi wong sing urung bejak cekelan ini pasti berlalu, wong nang dunya sepira suwene bebasan kaya wong mampir ngombe mula ayu sing sregep ngibadahe supaya mulia selamat dunya lan akhirate. Ki barokah khol kelingan luhur juga ben kelingan waktu umur yuswa ana wong gagah jarene Karangmangu. Cara Karangmangu ana wong gagah digdaya pinter hebat galea sekti. Jabatane ora lurah, jabatane ora camat, jabatane ora apa-apa, jabatane raja sing wani bakar nabine Allah aran Nabi Ibrahim alaihi salam. Raja namine sinten Bu? Sapa? Sinten? Raja Namrud kae ceritane gagah galea pinter digdaya wong ratu wong raja. Tapi pinter-pintere Namrud segagah-gagah Namrud wong terima makhluk sepira digdayane makhluk ngarsane Allah lebih digdaya wong sing gawe menungsa saisine bumi jagat saisine. Tapi nyatane sing jarene derajate raja, sing jarene derajate Nalendra, sing jarene derajate ratu kaya Raja Namrud. Cara wayangnya mungkin digambarkan kayak Prabu Dasamuka, gogok pinter belah dalah. Yo bandaku, yo dunyaku, yo ngamalku dhewe derajat. Gembor dumeh adigang adikung adiguna dilambangaken gaya Dasamuka. Di situ gambarannya Namrud kondange digdaya mungkin pinter mungkin hebat mungkin wong derajate raja ratu bahkan wani adu ajen karo sapa Nabi Ibrahim alaihi salam. Duwe kekuasaan iya, duwe kewenangan iya,
Dikdaya katanya, tapi nyatane Allah lebih kuasa. Namrud si siapa? Allah lebih kuasa. Buktinya apa? Wong sing gage kaya Namrud jarene, wong sing hebatnya kaya Namrud katanya, matine Namrud sepele banget. Gara-gara apa? Lemut. Loh, sinten? Namrud. Raja lho Bu, ora RT. Raja, bahkan musuh kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, memungsuhi Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam, bahkan membakar, memerintahkan rakyatnya bala tentarane supaya membakar Raja Namrud. Tapi Nabi Ibrahim selamat ing dalam bulan Muharram. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim sak pembakaran Namrud iku ing dalam bulan Muharram. Allah menyelamatkan Nabi Musa saka kejaran Fir'aun ing dalam bulan Muharram. Bulan wingi rata-rata pada ora gelem barang gawe. Rata-rata pada mau mantu. Rata-rata berarti ngomong rata-rata senajan ora kabeh. Wong kula mature rata senajan ora kabeh. Kenapa? Ya karena masyarakat karang mengukelingan nang bulan Surah atau Muharram peristiwa penyelamatan, peristiwa diterima tobat-tobat para nabi dan penyelamatan para nabi, termasuk bulan Muharram selamatnya Nabi Musa saka kejaran Fir'aun mati ing segarane mledag, Fir'aun mati, Nabi Musa sak pengikutnya selamat. Namrud bakar Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim selamat ing dalam bulan Muharram. Nabi Yakub dari penyakit buta, Allah menyembuhkan Nabi Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Yakub bapaknya Nabi Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim alaihissalam. Ini yang jalur Siti Sarah, yang jalur Siti Hajar. Nabi Ibrahim punya putra namanya Nabi Ismail alaihissalam. Ngaten nggih? Allah menyelamatkan Nabi Musa, menyelamatkan Nabi Ibrahim, menyelamatkan Nabi Dawud alaihissalam, menyelamatkan Nabi Nuh alaihissalam. Kapare minggir, banjire surut ing dalam bulan Muharram Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Isa diangkat oleh Allah, Nabi Idris diangkat oleh Allah tempat tertinggi. Nabi Isa, Nabi Idris sedoyo ing dalam bulan Muharram. Lo coba. Nabi Yusuf metu saka penjara ing dalam bulan Muharram. Nabi Ibrahim selamat saka geni ing bulan Muharram. Sedoyo kata cerita teng kitab Annatul Talibin karanganipun Sayyid Abu Bakar Zadok nyebataken setidaknya nonton 14 peristiwa agung yang terjadi ing dalam bulan Muharram. Penyelamatan, diparingi tobat Nabi Adam, Nabi Yunus, Nabi Dawud, termasuk Nabi Sulaiman mendapatkan tahta agung dari Allah yang dalam bulan Muharram. Dari semua itu kecekel masyarakat Karangmangu bulan Muharram, bulan mulia. Kenapa? Di top trimane tobatnya para nabi, diparingi kemuliaan para nabi dan diselamatkan sangyaning para nabi. Penyelamatan itu yang terjadi yang dalam bulan Muharram. Bulan Muharram kategorine Ashhurul Hurum, bulan-bulan sing dimuliakan karo Gusti Allah. Siji Dzulqa'dah, loro Dzulhijjah, nomor 3 Muharram, nomor 4 bulan Rajab. Dzulqa'dah apit nggih, Dzulqa'dah, Dzulhijjah besar nggih, apit besar. Surah Muharram, nomor 4 bulan Rajab atau Rajab. Nabi Ibrahim dibakar oleh Namrud. Jarane kondang dikdaya, iya Namrud, tapi nyatanya Allah lebih dikdaya urung sepira. Namrud niku matine sepele gara-gara napa wau? Lemut cilike kaya ngapa Bu? Soalnya apa? Kalau Namrud diceritakan matine gara-gara sing lebih gede saka lemut niku gumede. Contoh Namrud misalkan diceritakan matine gara-gara kesamber bledek der. Kepripun? Kaget, jantungmu sehat yuk. Apa iya sing jenenge bledek nang dipapan yang ngageti lep der. Apa nang karang jambu beda lep cerit ya ora ya Bu ya? Ngaten niku lep der.
Diceritakna Namrud umpamane iku umpamane kalau akhir hidup akhir hayatnya Namrud mati negara kesambar gelap kesambar bledek ya mati, cuma kan akhir ceritanya kan gagah seorang-orangnya ceritanya gagah mati ini Namrud kesambar gelap kesambar bledek, mati ini Namrud di balang gunung, mati ini Namrud tangan macan, mati ini Namrud di gajah mati iya, tapi kan seorang-orangnya diceritakan ora pati sini-sin banget. Kocapa matine Namrud gara-gara lemut. Krungu bejan merguyokna banget. Lemut cilik kaya ngapa? Mulane kula matur nang alam dunya. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti Allah niku gawe apapun nang alam dunya kita nyaksani langkah sing sia, langkah sing percuma. Ngaten nggih Bu nggih? Termasuk lemut. Lah cara nyong lemut jamanu jijene masulin lemut niku hamang ganggu carang kene. Cara karang mangu iya, caranya ya pada apa wong saya tidak punya kepentingan dengan lemut. Ora duwe kepentingan karo lemut, tidak punya kepentingan lemut caranya ya mengganggu. Turu ana lemut teplek-teplek ora tayang tuh, turu ora kober tuh, turu cokoti lemut. Tapi nyatanya apa? Orang yang punya kepentingan karo lemut, nopo banyak sekali manfaat lemut bagi orang yang punya kepentingan. Nyatanya lemut bisa ngerejekini Pak. Berapa orang bisa madang gara-gara lemut? Berapa juta wong bisa nyekolana bocah, nyekolana anak yang mondokna bocah kuli rezeki saka lemut. Apa gue sapa gue wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Ya. Nggih. Ya kayak kulan jenengan biasa saja lemut ganggu iya, tapi kan berapa orang, berapa juta, ratus ribu bahkan jutaan orang bisa mangan, bisa nguripi keluarga, bahkan bisa mulyakna keluarga gara-gara anane lemut. Pabrik obat nyamuk, pabrik ketok digawe melibatkan berapa orang karyawan, tukang, kuli dan sebagainya gara-gara lemut. Supir truk sing badang gawan bahan baku nika atau material nika tukang supir truk nika ya uli rezeki kesasaban kesawaban barokah rezeki ini gara-gara lemut pengen rezeki ini. Nah niku lemut pengen rezeki ini mulane isin banget kulon jenengan nang alam dunya isine mung merepotkan laki lemut bae disawang-sawang iya ya lemut be bisa ngerezeki niki cidakane Gusti mulane langkah sing sia Rabbana ma khalaqta hadza batila Gusti Rabbana pangeran gula nyekseni kalamun Gusti panjenengan niku nyidak nang alam dunya apapun langkah sing sia kabeh ana manfaat ngate godhong-godhong ana manfaat ngate godhong suruh ana manfaate bako ana manfaate jebuk jambe nika ana manfaate gambir ana manfaate gamping nginang nika ibu ninine untune rapi ya kuat nggo ngledak kepripun ya maksudnya iya ngledak bahasa Indonesia yang ngledak siapa gigit beda karo ngledak. Gigit itu cilik gigit nih. Ngledak kan berarti barang atus bang dikeledak letuk ngoten niku nggih. Niku nyatane mbak ini nyong nyatane ya untune rapi-rapi, untune kuat gara-gara napa nginang nggih. Lewe-lewe, rawas kawes kaya nika. Ya. Pengen mandan abang ya karo gambir manfaat merapi napa nguati untuk gambir niko atau mbak konggung resiki nika nggih luar biasa suruh orang munggung nginang tapi nyata yang kan nggung nyumpel napa mimisen kocap nang karang mangwana wong mimisen ora bisa mengapa-ngapa cekel wujude godhong suruh gulung-gulung lebokna bleng mampet mergane pengapesane mimisen niku godhong suruh niku urung kecekel urung mampet-mampet bukti sumpel karo jeruk kaya ngapa sora bakal mampet kecekel pengapesane mimisen digulung-gulung godhong suruh bleng mampet kecekel pengapesane mimisen niku mulane nang karang mangu karang jambu esuk umpamane wong mimisen mangga disumpel godhong suruh sing paling landhep niku suruh abang gambar Soekarno Hatta
Langsung mampet nggih, langsung mampet balin wil brambang bawang lombok sewarna-warnane iki. Ya Allah, dadi langkah sing sia. Mulane niki, Mbak, karta dimejak niki. Ben ngapa anak putu kelingan? Anak putu kelingan. Iya ya, nyong urip nang alam dunya. Mas Aldi. Iya ya, nyong bisa dadi putu ya gara-gara anak kaki anak nini. Iya ya nyong dadi anak ya gara-gara anak wong tua. Apalagi iya nyong bisa pinter ya gara-gara diulang karo para guru karo para kiai. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Nek langka murabbi ruhina, guru-guru kita kulan jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laula ulama, kalau tidak ada ulama lama arafnal anbiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Sedangkan kita kan rindu karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi foto langka, patungnya hukumnya haram kalau dipatung, karikatur namanya penistaan hukumnya, ndak boleh difoto, ndak boleh digambar, ndak boleh. Tapi kan karang mangu rindu karo Kanjeng Nabi kepripun? Jenengan rindu karo Kanjeng Ulin? Gambarnya gede banget. Tapi jenengan rindu karo Kanjeng Nabi kepripun tambahnya? Fotone langka, gambarnya langka, lukisannya mboten nonton, patungnya sama sekali. Kalau dipatung malah hukumnya haram. Karikatur dibikin model kartun nih kok malah penistaan hukumnya. Ndak boleh. Kita bisa nih sakit nopo mengkaji akhlaknya Kanjeng Nabi, peraupannya Kanjeng Nabi, lantaran maca karangan-karangan syair-syair ingkang dianggit kali para kiai. Contohnya nopo Al-Barzanji menceritakan biografi ini Kanjeng Nabi kawitan nang kandungan nganti babar lahir sampai besarnya sampai ngadeg dados nabi madeg dados nabi jumeneng dados nabi niku bapak-bapak senengin napa Simtuduror masulin anggitanipun sapa Simtuduror Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibu Simtuduror. Ibu-ibu biasanya Al Barzanji acarane berjanjen. Nah karena sing diwaca niku yuar maring ndi yuk berjanjen. Berjanjen siapa? Lah kok berjanjen. Perjanjian itu acaranya, tapi yang dibaca adalah kitab Maulid Al-Barzanji. Napa Bu? Nah, Maulid Al-Barzanji mergane sing ngarang nganggit ngitku adalah sinten? Syekh Ja'far Al-Barzanji. Mulane kitabe dijenengi Al-Barzanji, cara Jawane ya berjanji, acarane berjanjen. Berjanjian kan ibune marhaban ya marhaban Allah marhaban Anda marhaban ya Nurul, jangan Nurul nangerin Bu lagi diterangkan rin ampun Nurul nggih marhaban ya Nurul nggih ampun Nurul nggih Nurul Mustafa saged tapi teng mriki Nurul Aini napa Bu siji marhaban ya Nurul Aini marhaban jaddal ampun jaddal tapi jaddal nggih jaddal Husaini marhaban wassalamun mustamirun kullaini ya tajalla sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi salam ki barokai Al-Barzanji ibu Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ben kelingan saking Mas Aldi saputra waya kabeh saking Mbah Karta. Kue anane khol kirim arwah kirim tonga sing apa Mas ben kula jenengan siji eling karo mati
gagah pinter digdaya ajen-ajen mancing ajur-ajer digdaya pinter sugih kaya Prabu Anom Gatut Kaca otot kawat balung tok uling guyu karo mlirik nyong kok ora pelecehan sih otot kawat balung mesti driji gunting sikut petel kulite tembaga kawat uye rambutnya kawat bendrat uyuwe solar jaman nom mulane anane mangkat jaro ngubur tilik wong mriyang termasuk kala wingi wulan Sura amalan diantaranya adalah tilik wong mriyang tilik wong sakit ya sing mesti ya nggawa apalah pacitan ya ora ketang sing mangan sing tunggu ya pancen kudune sing mangan ya sing tunggu. Nah iya emangnya sing tunggu ora kepengin mangan. Kan kaya niku ya sedekah ibune momong rasa ana tilik wong mriyang semangat Ibu. Ngelomba ora oli tapi nek ngelomba wong mriyang oli. Kenapa? Semangat soalnya nek jenengan jujur banget jenengan salah. Takoni nang jenengan wonge lagi nang kae. Dhuwur apa kae? Amben. Amben nang dhuwur amben ya Allah yu rika kenang apa yu priwe ya yu kaya iki lha selala banget kabeh gulune cengeng bayekane nyangkreng kabeh gara-garane apa yu wingi gara-gara kaken mangan sapi kurbanan sih wingi mangan wedhus mangan sapi lah rasane kepriwe teng-tengan Bu telung dina ceku tekundali obat yang nyatane tambah nemen ibune jujur banget wingi tanggaku terus mati aja kaya niku disemangati yuk semangat yuk mari neng esuk nek mari mangkat ngaji mbak kodong-odong semangati loh wallahu ayo mbak kiai ngaturaken wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi sapa wong ngesi-ngesi kepengin ditulung karo Allah pengen apa mboten lah sapa wong ngesi-ngesi kepengin ditulungi karo Allah Allah gelem awet tetulung kelawan masyarakat Karangmangu selama Karangmangu urip nang alam dunya pada samad sinamad dan hormat saling menghormati tulung tinulungan sepada urip nang alam dunya mbok ya sing guyub brayan nggih brayan menungsa gagah pinter iya tapi ora bisa telung perkara dewekan siji lahir tetep butuh wong liya mungkin babarane ya babarane dewekan ngeden babaran kon direwangi wong sing kepriwe paling ya ayo terus babaran apa parkiran nih terus iya dibalas bayine salah menggok minggir ya bar niku acarane butuh wong liyan ini dukun bayi dan sebagainya wong butuh wong liya sing ngadan ning rumati dan sebagainya lah iya butuh wong lahir beng repoti wong liya nomor 2 duwe hajat nang alam dunia ya kayak Mas Aldi sakeluargane melibatkan beberapa lapisan masyarakat kaki lurah kaki RT kaki bau kaki operator bangsane kabeh ikut serta dalam acara niki melibatkan banyak orang tapi mugi-mugi ngrezekeni wong pirang-pirang Allahumma minimal barokahi wong pirang Allahumma nomor 3 mati niku napa mati ya mati dewek tapi dalam acara itu yang ngeduk liang lahat dewek mayite kon gawa pacul dewek mari kuburan adus dewek nganu mori dewek kaya kiye ya ora bisa mlaku dewek ya ora bisa mulane eling manusia adalah napa urip nang alam dunya adalah
urip kula jenengan nang alam dunya adalah makhluk sosial. Makhluk sosial butuh wong liya kanca batir. Bahkan besok kula jenengan orang mung ditakoni badan pribadi tapi ditakoni dulur tangga teparo kae nini apik apa ora apik wonge kae kaki B apik apa ora apik wonge takoni karo tangga teparone. Itulah mengapa Kanjeng Nabi menyebutkan mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim dhaifahu. Sapa wonge sing iman Allah lan dina akhir fal yukrim jarahu mulyakna tangga teparone fal yukrim dhaifahu mulyakna tamu-tamune. Tamune teka sing mesti nggawa barokah, tamune bali nggawa dosane sing duwe omah dicecer-cecer sadalan-dalan tekane nggawa berkah do lungane nguras dosane sing duwe omah niki dibarokahi karo Gusti Allah lantaran napa mulyakna tamu Allahumma bener ya. Aduh lah, jujur temen ya. Tamune wong utang. Iya, memang nek lagi njaluk utang wajake wajah Hello Kitty. Melas banget. Marang ditoki mbrogede kaya iki ya. Nyong sing utang bae santai. Nyong sing utang besan santai ya Allah, semoga-moga sing utang diparingi gampang nyaur. Amin Allahumma ya Rabbal. Siji ben dadi wong nang alam dunya gagah banget. Ora gagahan, sumenga, sumantara, sumanggang gelem, sombong dan sebagainya. Nomor 2 anane khol Mas Aldi melacar niki Mbah Karta di meja sakularga dipajang nika sedaya mergane apa kelingan putu bisane anak putu mergane anak kaki anak nini bisane anak-anak mergane anak bapak karena biyung rama biyung iya mulane kelingan bae kelingan buyute kelingan sanggae mengko akhirnya adalah waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Dongak-dongak na wong tua mendoakan orang tua menungsan manggon nang alam barzah kal ghariqil mughawwis kayatene wong keblabak kelelep ketilem. Mulane wong ketilem nika butuhe ditulungi. Sing nulungi sapa nek ana wong ketilem? Tim SAR. Tim SAR sapa waktu semono paling utama adalah turunane atau dzuriyae. Tanggane melu nulung sebatas nderek ziyadah doa. Tanggane melu ndonga iya toline diundang. On kepungan 40 dina 100 dina 1000 dina iya yo iya tahlilan mangkat nek diundang. Tapi sapa kot sapa sing saben bar salate mesti ndongakna wong tua. Anak acara-acara sedekah diniat nang wong tua ganjarane, anak acara-acara santunan diniat nang mbake ganjarane. Sapa sing gelem kaya kowe kalau bukan duriya kulan jenengan nek kudu anak putu kulan jenengan sing manggon nang alam dunya. Amin Allahumma. Mulane ana 5 perkara nang karang mangu larek soleh soliang limone manfaat supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku limoti ngamal terus kang dihin
iku husnudzane marang guru tingkah lakune kang dene ku husnudzane marang guru tingkah lakune kaping pindho ngelakoni perintah saking guru ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pitotoran kaping papat hormat gurune kaping limo ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune ping limo ndongaaken Allahumma shalli ala Muhammad ndongaaken bagusane Mbah Karta mbabat ben putra waya dadi wong mulia. Kita manggon nang Karangmang ora kaya jaman biyen, arep maring langgar dadak nyabrang kali, arep maring langgar dadak ketemu macan. Iki kan macan-macan nggih. Apa Bu? Pede banget. Lah iya momot cantik. Ngaten, lho jaman biyen ala maring langgar be alangan iring tangane pirang ketemu begal, ketemu macan, ketemu gajah. Ora kaya Mbah Sunan Muria Raden Umar Said. Mbah Sunan Muria priwe carane ndakwahi kula jenengan dadak munggah mudhun Gunung Muria. Kangelan ketayalan keradakan kangelan. Ora kaya Mbah Jumadil Kubro pengen ngislamaken kula jenengan dadak munggah mudhun Gunung Geger Penyu. Ora kaya Mbah Maulana Ishak kepengin ngislamaken kita dadak munggah mudhun Gunung Gresik. Ora kaya Mbah Datuk Kahfi munggah mudhun Gunung Sembung. Ora kaya Mbah Kalijogo trabas dari Tuban ngulon maring Kudus. Nggih, ngulon Kudus, ngulon maning wonten Demak, Demak ngulon Semarang, Semarang ngulon Kendal, Kendal ngulon Batang, Batang ngulon Pekalongan, Pekalongan ngulon Pekalongan ngulon Pemalang, Pemalang ngulon Tegal, Tegal ngulon Brebes, ngulon maning Cirebon. Pantura, kene kan Pansel, Pantai Selatan, Nyi Roro Kidul. Ngar Pantura Nyai Lanjar. Nah, nika apa Bu? Bener ya Nyi Roro Kidul ya. Nyi Roro Kidul. Ibune sekolahe Nyi Roro Kidul. Nggih wingi nang apa Wulan Suro ora kena mantuk, Nyi Roro Kidul mantuk. Aja nyaingi mboten ngaten nggih. Niku kula jenengan dadi wong Islam sing ceklan kelawan Islam. Kenang apa? Wulan Suro rata-rata ngilari wong Jawa. Udu ora oleh ngilari. Boleh-boleh saja. Monggo-monggo kersa ndak masalah. Tapi nek saged ampun mergane apa? Wulan Suro wulan berkabung. Iya bener. 14 keutamaan wulan Suro para nabi rasul leres. Tapi jangan lupa bulan duka Kanjeng Nabi juga ing dalam bulan Muharram peristiwa Karbala. Tewasnya sinten putune Kanjeng Nabi dengan tragis, terbunuhnya putune Kanjeng Nabi dengan tragis,
gara-gara rebutan kursi jabatan, gara-gara rebutan kursi kekuasaan, mulane jenengan dadi wong kroya, seneng, bunga, bangga. Kenang apa? Senajan sumber daya alam minyak ora kayang kanang-kana negara kanang-kana sing akeh minyake, dibor ana minyake, dibor ana minyake. Kene ya akeh minyake. Minyak nyong-nyong. Ya minyak kampak apa sing ora. Iya nyatane masyaallah. Ibune sok ndelengi TikTok dadi iri. Ya iyalah kroyo ora kaya Mekah, kroyo ora kaya Madinah, kroyo ora kaya kanang-kana. Nanti dulu jenengan kudu bangga dadi wong kroya. Kenapa? Iya ketone Mekah, Madinah, rezekine gampang, duite gampang, minyaknya melimpah ruah jutaan liter. Iya, tapi nyatane apa? Nang kana sing ngarane nyawa murah banget. Percobaan pembunuhan imam besar Masjidil Haram bola-bali. Loh, Sayyidina Umar gogoe kaya ninggal terbunuh nalikane sholat subuh. Loh coba. Sayyidina Utsman nalikane nulis Quran dibunuh. Sayyidina Ali nalikane sholat subuh oleh Abdurrahman bin Muljam. Kalau yang membunuh Sayyidina Umar itu budak Persia, Abu Lu'lu'ah namanya. Coba niku. Sayyidina Husain dibantai di sebuah tempat arane Karbala gara-gara konflik negara ora rampung-rampung. Seneng tuli nang kroya, senajan ora kayang kanang-kana, ora seperti kanang-kana tapi nangkane nyaman, aman, damai, langka konflik politik, langka konflik sing lah umpamane konflik ya biasa-biasa saja lah. Paling ora seneng karo wong ya paling ngrasani iki bae. Ora usah ndadak paten-patenan ya. Lumrahe grendeng-grendeng grundengan. Ya pancen ora kaya paten. Kanca aja gue. Lah ya mending lah daripada orang seneng pateni, lu daerah Mekah Madinah mian masyaallah bu nyawa kayak entenge pol, buka HP-ne, buka singarane TV, berita jan paman membunuh ponakan, ponakan membunuh paman, bojo membunuh iya dan sebagainya. Kayak nu nyawa enteng bu, masyaallah. Yang rasanya dosa-dosa tapi seorang itu daripada mata ini kan lebih berat lagi. Nang kanan-kanan ora seneng pateni, ora seneng tusuk, ora seneng suduk, ora seneng ini itu tombak. Ya Allah, Sayyidina Umar dibunuh nalikane salat, mimpin salat. Mulane jenengan aja heran, jenengan teng Mekah ngriko, teng Masjidil Haram niko, imam besar ketiga badhe rawuh, bedane Mekah karo kroya kan angger Mekah niku wis pada kumpul jamaah arep salat, imam menembe terakhir rawuh. Angger nang kroya itulah kenapa anak pujian, anak puji-pujian ke mergane apa bisa wis tekaduk ngono penumpange si pada nang omah, ana sing nang pasar, ana sing nang kebon, ana sing nembe rampung umbah-umbah, ana sing ngurung atus lagi atus ana apa mblonya apa sing ora men wangi ana apa itu. Kalau dari Mekah Madinah kenang apa kiyaine Syekh Abdurrahman As-Sudais, Syekh Bandar Balila, rawe keri-kerian, wibawane ketinggal iya, dikawal karo keamanan leres, nggih. Mergane sing dadi jamangkan ora wong kroya tok, ora mung wong NU tok, sing Wahabi nang kono ana, sing Salafi nang kono ana, Muhammadiyah, NU kabeh tumplek-blek di satu tempat teng Mekah teng Madinah niko. Mulane jangan punya kepentingan masing-masing dan punya cara pandang masing-masing, gulet swarga carane masing-masing. Jenengan aja kaget, oh iya jebule dikawal polisi tentara, iya mergane apa keamanan teng sekitar Ka'bah niku mergane proses percobaan pembunuhan imam besar niku sampun wongsal wangsul nggih sejak zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan putune Nabi diracun, Sayyidina Husain putune Nabi dibunuh, dibantai, ditunjuk-tunjuk karo pedang, ditunjuk-tunjuk karo melas. Sebuah tempat namanya Karbala, 10 Asyura, 10 Muharram Asyura, peristiwanya tempatnya Karbala, maka peristiwa ini dijenengi peristiwa Karbala. Gara-gara konflik negara gak rampung-rampung, mulane jenengan temenan. Syukur datang Allah. Kenapa? Ya pancen secara minyak ora kaya Sugih Mekah Madinah, ora kaya Iran Irak iya, tapi insya Allah
Kroya aman, nyaman, aman, nyaman, aman dan nyaman. Saking aman nih masjidnya dina-dina kosong. Saking apa nih? Dan niki mulane niki 10 Asyura 10 surah kalawingi jenengan aja ngendika nang apa sih wong kroya ngapa sih wong Karangmangu ngilari mantu bulan surah Nyi Roro Kidul barang gawe lho ya ora kaya niku tapi bulan surah Kanjeng Nabi kelangan putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain. Sayyidina sindan? Sayyidina Husain. Sayyidina Husain tewas dengan mengenaskan melas banget sampai kepalanya terpotong terpenggal. Niku Sayyidina Husain lare alit yang selamat diantaranya dari pembantaian itu lare alit namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Lare alit berarti buyute Kanjeng Nabi seketika dadi yatim. Mulane bulan surah euforia acara seremonialnya damel acara santunan yatim piatu. Walaupun arane nyantune ora kudu nang bulan surah wingi. Lah emange bocah yatim butuh duit nang surah tok. Lho iya. Tiap bulan ya butuh, tiap minggu ya butuh. Nggih, mung kenang apa acaranya dibikin di bulan Muharram, ngepasi juga acara ning napa melas karo buyute Kanjeng Nabi, kelingan buyut Kanjeng Nabi dadi yatim dadi piatu keluarga dari keluarga Kanjeng Nabi peristiwa Karbala niki mung seremonialnya. Tapi kalau nyantuni ora kudu nang wulan surat tiap bulan monggo tiap minggu nyoh 10.000 nyoh 20.000 maring seneng karo lare yatim. Ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha. Aku dan masyarakat Karangmangu sing tresna ngopeni karo anak yatim fil jannati manggon nang swarga hakadha seperti dua jari ini perke karo Kanjeng Nabi nang swargane Allah. Allahumma ya robbal alamin. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Niki luar biasa niki arane Mbak Kartadimeja Mas Aldi niki nggih bunder temen ya. Bunder. Apa Mas? Bunder muga-muga rezekine gampang barokah. Mbak Kartadimeja saluluhuripun paringana jembar kubur padang dalan. Sampar wangke tali wangke lepas soparane jembar kupure padang dalane swarga panggonane tingapur lebur kumur-kumur dosa luput kesalahane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat ubet muga-muga diparingi selamat. Alhamdulillah niku saking Badalher Gunung Pring Magelang Watu Congol niku Allahumma batu bet bisa nyandang. Allahumma muga-muga paringi selamat. Allahumma kitra kitri sugi sapi. Allahumma kitra kitri sugi bebek suki mari. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal aghwali muqdahim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya arhamar rahimin.
rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil ingkang kepareng kapiji mimpin donga kula pasrahaken kali pembawa acara. Wonten Bu? Nggih. Mbak Kiai, Mbak Kaji. Nggih, monggo dipun disumet. Men murub. Sinten Bu? Nggih, ingkang kapiji Mbah Kiai. Mbah Kiai Abdul Khalik, ngaten nggih? Nggih. Pinarak mriku Mbah Kaji. Niki ben antareng mriku. Nik. Nggih, nggih. Monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا واسعا حلالا طيبا بركة اللهم بارك لنا يا الله في ذرياتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم اللهم بارك لنا في عمرنا وبارك لنا في أهلنا وبارك لنا في رزقنا اللهم إنا نسألك صحة في التقوى ورزقا واسعا ولا تعذبنا عليه وطول العمر في طاعة الله ورسوله ولدا صالحا والبنات الصالحة اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك اللهم اصلح لنا ديننا الذي وعصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي Matur nuwun ngarsanipun Rama Kyai Haji Abdul Khalik lan sedaya para dewan kiai wonten Karang Jambu Karang Mangu ingkang tansah kula mulyaken kula hormati keluarga besar Mekarta Timeja sedaya duriyaipun ingkang tansah kula tresnani lepat kula pangapunten nggih Mas Operator Sintem matur nuwun sanget lan sedaya ingkang nderek acara sonten menika matur nuwun sanget lepat kula pangapunten saestu wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi